apa sih? Gak. Ngomong tuh ya. Ini. Iki wis dek video porong. Wes. Ora. Ate ulang. Wae, makmu urung mudeng di karep iki. Ada apa? Bayang deh alwe. Kon sing ngene kok ora. Lek mburi ki dikunci sak pira men ra goyang banyu. Kunci. Sini Pak. Sak pira genahe wis pasane nek ora. Bisa dua, Mbak. Apa iki nek? Bisa kene. Kayaknya Kene. arah. Mbak kene mana wae bareng satu. Kontrak gajian Mas. Roto jarane mbok kae iki iso ono rasa bantah sama ngiduk bantah. Sing pas ki nek iso Berarti mak aku urung mudeng. Linter Pak, Jo. Apa nih? Linter bener, Mbak. Iki kayu Salah pas sesot. Ora kita. Sing kok nganu iki menang sih. Tindak tarik rene. Iki kayu sing dikim bengkong bareng. Bengkong. Iki Pak ngene Pak Kusik kene. Iya. Sakmene. Kok heeh. Terus Pak Kusik lho tumpangi. Wis iki Pak ya. Iya. Iya. Ora iki ngene men ngene kok. Lah iki ora cocok ora. Ora kae iki. Apa iki? Ora mudeng jan pas. Oke nek mak kowe kan duduk. Iki potong bra iki. Engko gampang anu buru. Kok ngene ge? Mana kaya biyen. Kaya biyen. Nek jero lho. Iki kalingan Jero. biyen terus. Nek jero ae. Mau sono memburine ra tapi. Ya Lah iso. Tapi kan rak dorong ojo. Dorong itu ojo. Ora. Terus Malah ngono iki ombo. ora iso. Sono mbur. Ora tenan aja. Lambung puri saya pengen nek. Berarti ya ono. Ngene. Ngene. Iki aturan temen. Tarik. Sang sore. Sang sore. Ono arep karo mburi padha ya. Tetap rene. Tetap sang sore. Ngene. Kenceng. Delok kayune lho. Sore kuwi sisan, Bre. Hah? Nang sore. Ndi? Kuwi kayu rono. Iki. Ngene, Pak. Kemudian, Pak. Ya ora. Sawan dhewe kok. Kemudian apa ya? Tapi nek ning kene kan mlebu meneh. Nah, aku mau sini. Ngene kan ini ya, macam ini. Tetep ngene ra? Nek Pak ngono iso kuat kebe ya. Nek Pak ngono iki maksude. Ini kuat seneng. Tapi rasa ngene aja ra. Pinter meneh. Ya iso kebe. Misar ngono ya dhuwur ngene. Lah ya ngene. Nah, aja lu. Kene Pak sih. Ya, aku kono lek kene Pak gelayan opo kene iki piye maksude? Kok Sing ngono iki wis engko bri. Aku mbak kowe kok mau aku mbok kene tak cong kono. Kurup kesek gel. Kurup kesek men pen. Rasane Dibalik. Aku ki diwale. Wale blok. Iki wis oh yo kok nyarahan tok kaya sentayong kok.
Saya gawa video kuwi. Enggak kan pala padu. Iki. Ayo. Mau ke free mau ke. Ngono. Kaya empoyu. Oh, jane ora dorong menit po ya. Kira iki wis Wis rasa kuwi. Ya wis sakmene. Kene ra, Jo. Lah ya mesti iki menak mengo. Kok Ya wis, Betul sekali ya. Deng banget mau. Wah, ora jeblos kowe. Cilik iki. Lah sing pakune kok cilik. Oh. Kae pinggirmu Endi ya? iki. Kok aku menang. Ini oleh dirot kawan. Waduh, jengat. Cekel ya. Kowe kudu mbok mlaku prene, Jo. Mbok rono pre sabon ta. Karo ngomong. Ya. Ini Karo ngomong pang bikin musik kuwi. Aduh. lah. Pisan nyemplung dong kok. Berarti tembak sekolah warga. Kanan war tembak. Ini. Ah. Lah iki kosong nih sampe. Tukel. Iki mancing gak tukel. Nyepot. Sing ngopo tangan sikile sing nyepot sing ngopo. Iki ya, wis sampe rene. Sing ngono sikile lho. Ayo Lho, lho. Cep. Wis berarti mas kok iki rumut. Jadi anu Luas kera, Cep. dengan dia ora. Anak biasa terus. Balik bre. Kono kan. Sampai nak itu. Ya jauh. Paling nak coke dengar. Kayak kan. Saya ada ini nih, gue itu Ya ya kayak kera sambil. Malah video karo ngake. sing padha iki jenenge ta. Lumayan. Ora mendur lho. Ora mendur. Aku tapi bener iki lho, apik iki lho. Iki sing molat men iki malah. Ya. Ini gampang ya. Tarik panjang. Kena kok dicindi kayu. Mas Bro. Oh, asal metu ae. Aku niku lanjut wis nomen ngate. Aku mamang ngono. Iki sing kemenggon. Heeh. Enggak. Kan lagi mau tak tarik kali ini men. Kak. Sementara. Coba bisa meneh. Lah menggok men sih. Siji. Buka mana tarik rene kan. Anu sing ngisor Mas. Ora. Mana? Yes. Lah menggok men iki. Tak ganti kayu no. Ora tarik. Tarik itu podo ya. Tarik podo. Tarik patik anu ra padal lho. Ngono. Ya. Olah cekel. Ndi? Kira nek ki engko tarik berirene meneh. Wis mengkelung. Karepe merotu mingkup ngono mburi. Mentok temen ku. Iki tapi kok iki sing tarik kudune. Lah iki kudune ngono.
Aku ngebeli ya. Beli ra. Urung mesti. Wis monggo sithik-sithik apa-apa lah. Mau akeh jo. Oh, Kecuali iki dipancang karo iki ora balik. Panteng. Panteng. Mau rasa dicopot tapi tarik rumahnya podo ya. Bisa dicopot. iki cukup iki. Modal kono. Wis kira-kira. Eh, Wis kira-kira. Kira-kira, mesti kira-kira. Masih. Kira-kira. Kena iki dicopot beli ra. Ora. Belir. Kira-kira. Beli. Kaya mau meneh aku nak nyawa. Ya saiki padahal kene ora. Mau meneh. Modelnya kayak mau tapi versi cilik. Iya. Ini kan Ora, yo. mobil manteng tok isi sih sementara. Bapak loro. Tuh entuk apa? Ora ento ora kira aku. Wae iki bulan mulya. Ya. Kodok. Kodok kaya Pak Priye Pak Mas. Sama kono, Bro. Sama aku Priye jajal. Bisa, Bro. Ya ora iso. Yang kayak loro po. Yang kuat lo. Siji watt. Nombre kok. Siji kuat. Pasti kan pakai loro biji kene. Dayung dayung. Wes kan. Aku bro. Kowe iki ono kok paku kan mudeng kok ora ngono. Nek aku ning ndi? Tempatmu kan Bukan. Amu-amu. kajare. Ini mau coba ya. Aku kayu amoy kalau wentok. Nek ngene mantap sing kono dek. Ale Sing lor sisan. Oke, po. Di ono mana jerek, Bro? Ayo, Blok, kan, Blok. Kan, Blok. Dikon Ora sampe ukuran Foto, Bro. kamera, Bro. Foto. kae giri kae. Iki kok ketutup sih. Padha itu iki lho. Wah. Ora lek kuwi padha sih. Waduh, Sulit kan. waduh. Kira ora padha. Kira Waduh. Waduh. pedawan kuwi sing pas. Waduh. Wong kuwi calon sing kembar. Wis ge padha. Ora padha, Icin. kecek-kecek. Duduk sih. Dianggep padha bro. Ya jenenge kok iki bener kuwi. Tapi kan betek ketok Pas, aneh ya? sih. Merek. Ora iso ya tetep mere nglayani iki kok. Siji kayu. Iki. Ah kuwi. Wis kamu nyala-nyala Iki. Olehne iki karo iki. Ah. Oh. Pas. No. Layane. Maku kok muter-muter. Masa nyontoh di sing paling seru. Yes. Yes, Bang. Lek betul Aku meneh. dereke meneh. Ora Ndi mau? betul. Nah, betul. Iki sempurne sih. Wes. Aja tarik ngalor terus ya. Sik, kowe ngepaske, Blok. Nah, ya iki aku pas aja tarik ngalor. Nah, Dan iki tak dipadal sik ora anu iya. Yo, mana jone. bisa awak 30% dulu. 30% nah. Anda soal endekne.
Sing sisik-sisik. Ya, cara panggil kolot kan beda. Panggil sindo kan beda barangnya. Anak saya kan Ndak. duwe jiwa penerus rumbung sing dia. Ya balik lah. Mawar sapa? Ndak suka. Lah, Wah, sing ngene tok kok iso kesusu. Ono mbok ngarep mbok. Kayak kowe nggo bendera sih lah. Golek tanggung langsung kalang bendera tak owah. Di gitu lho kowe. Ono. Center ngarep gua kowe. Ngarep pakai tombol center kenen. Dekano. Wah, sip. Ini rumu kuwi kurang arek rene. Iki kurang ndi? Kurang rene, biar ibu kurang rene. Dari mulane kok iki nak tarik rene. Lah, tak opo. Iki rene. Rumu iki gak kok. Ora salah jisik ra. Ora. Engko dipadang Iki jual. lho. Salah jisik maksudnya. Kowe iki golek bendera. Iki paku apa priye? Saya Mut. Saya nih. Kombene apa aku ora ras. Saya susu. Sudah muncul. Ora kan mangus. Ora suara apa tuh? Kuku Ukuran aja. Banget tem jeli kok. mau ngaku Rokok iso lah, saat aku Ya menang. mau ki ana rokok ning mangga. kontak di rokok. Ana kerdus sih. Nek kerdus mambo. Untuk ngene, ngene wong ayo. Kan manci. Ya mko lah Gus. Iso ora. Aman.